kebo kae padha lemu-lemu. Kebo kae padha mangan. Lah sing angon durung mangan lesu. Wancine dikirim kok nganti beduk tengah ngene kok durung dikirim. Wis sing ngirim kok ya kebangetan temen ora ngerti gaweane tengah alas iki yo pancen rekoso lho. Bang. Terus mari. Kok malah sampean sing kok sak tengahing alas iki dadi napa to, Nduk? Pancene aku ngirim sampean kan. Sampean ngirim kali kula. Oh, Nduk. Adat liyane sing ngirim kali kula niku ra nggih ati sampean mboten sampean, Nduk. Pancen tak jarak tak sengaja aku sing ngirim sampean. Kirimanku tak deleni sawet diae kan. Matur nuwun, Nduk. Sampean wis gelem kangelan ngirim karo momok. Kene kirimane wis teko ning depan kene sakuwe becik sampean mangsul mawon, Nduk. Oh, ya ora, Kakang. Ora pripun. Jae tekaku ning papan kene ngono. Siji gawe, loro gawe, Kakang. Siji gawe loro gawe. Sing sepisah pancene aku ngirim karo sampean. Sing kaping pindho, pancene aku pengen banget. Aku pengen saged jaga karo sampean, Kakang. Doro ayu. Menawi sampean kepengin saged jagung kalih momok niku kok mboten pantes. Kula niku abdi sampean niku anake Ki Dipa Juragan Kebo. Mboten pantes Doro menawi sampean niku saged jagung kalih lho kados kula. Sampeyan aja kandha kaya ngono, Kakang. Kakang momok, Nggih. aku pengen banget takon karo sampeyan. Sampeyan iki jane wis duweni katresnan apa durung? Doro. Sampean pitakone kok aneh-aneh to. Kok aneh? Nggih mawon. Sinten to momok niku? Wong mlarat tempurat gendong jagat basane. Kula nggih anake Rono. Sapa to sing gelem kalih kula? Mestine mboten wonten, Ndoro. Natos sakniki kula niku dereng gadah katresnan. Durung duweni katresnan to, Kakang? Dereng. Kakang momok. Ning kene aku bakal bloko ing pengarepane sampeyan, Kakang. Perkawis napa to? Lho, wis suwe banget aku iki ndem rasa tresno karo sampeyan. Aku tresno karo sampeyan, Kakang. Ndoro. Apa? Menawi sampean niku kok tresna kalih momok niku sampun lumrah. Mergo kula niku abdine sampeyan tresna kalih abdi niku lumrah. Kakang momok, sing tak karepe kuwi dudu tresno antarane kendel karo abdiku ya ora. Jenenge Ning sing tak karepe kuwi aku kepengin dadi bojone sampeyan, kepengin omah-omah karo sampeyan, Kakang. sampean kepengin dadi bojone momok. Aku ora gojek, Kakang. Lah kok sampean kepengin dadi bojone momok niku? Pancene kabeh Cetone sampean iki Kakang. gojek kalih momok. Aku ora gojek. Wiwit sepisan aku takon karo sampeyan, wis duweni katresnan apa durung? Lho, kasunatane sampeyan iki isih legan, semono uga aku isih legan. Dadi lak ya ora ana perune to Kakang. Kalamun to aku kuwi seneng karo sampeyan. Lho, anggene sampean iku tresna kalih momok niku menapa sampun pitung. Wis Kakang. Menawa kelakon sampean iku omah-omah kalih momok, mestine sampean gedung-gedung sak pinte to. Ora, kabeh mau wis tak pikir wis tak pitung. Gede banget tresnaku kanggo sampeyan. Lha to, yen tresnaku ora gede kanggo sampeyan, ora bakal aku wani nembung luwih dhisik. Mergo aku wong wadon, Kakang. Pancen bener Juwana. Sing tak butuhke mung tawang sulane sampeyan iki ngimbangi tresnaku. Yen bener lahir batin tresna karo momok. Ning kene tresnane Sumarita imbangi. Imbangi Kakang. Tak Yen kaya ngono aku matur nuwun banget karo sampeyan. Ateges aku ora wirang, mergo tresnaku iki wis kok tampa, Kakang. Sumarita. Rumangsa putra sajenengan sawise keprungu yen to dirasa tresnamu karo nanti dina momok wis dari kata
Gumun uga karo aku. Nalika semono atiku saiki wis ana katresnan ora nuya. Mula Semar. Tresnan ora kanthi lentane sebate. Sampeyan rasa kuwatir, Kang. Lan aku jaluk karo kowe Semar. Lho, iki piye? Sampeyan kok malah cejak calanan lu piye kok aku jamu bapakmu. Lho napa iki kok? Kang, Kok malah sampeyan ganggu? aja kleru menapa. Dorayu Sumarni teko ning tengah alas iki mau sak tenane ngirim karo aku. Ngirim kok tangane remet-remetan. Kok aku ora ro. Ya pancen ngulungke kiriman kok. Alah, dasare kowe kucing tampani grek. Nih, Ini aku iki lak wis diweling bapakmu iki dipo. Kon nawat-nawati kowe aja nganti cedhak calanan. Lah nek aku ora nindak apa sing dadi omongane iki dipo aku malah ora dibayar. Kang, perkara iki sampean aja nganti kandha karo kisah Mbah yen aku tau cedhak karo Sumar. Ngono? Soto. Iya, Dik. Lah yen umpama ngerti mestine iso wae dipecat lho Kang iki. Padahal aku nek ora mitu ngomong iki dipo, aku ora entuk gawean ora entuk bayaran. Lho, piye ngene iki jeng wis to? Perkara iki ben ora saya ndodro, aku karo sampean padha meneng wae, anggap wae sampean ora ngerti apa-apa. Ngene ae, Wok, apik-apikane. Kowe aja nganti mbacut. Nganti ngoro wong tuamu. Sing cilaka ora mung kowe ya aku bareng. ora Kakang. Hah? Lho, jadi kok Sene sampean iki wis ngerti kebekan ning kene aku bakal blomo karo sampean. Satenane pidira aku wis duweni sambungan tresno karo tenan. Kowe aja ngeyel, tak kandakno bapake kowe cilaka lho. Kang. Wis sampean iki ora ngerti kok. Sing miwiti tresno iki dudu aku. Nanging Sumarni nembung tresno karo aku. Wis rejep Sumarni bendaraku. Aku dikongkon bendara kudune anut, kowe kudune pisah. Kok sampean iki pisah-pisah piye? Upama sampean dadi momok Yo, ditembung seneng karo Sumarni. Kira-kira ngono kuwi kok tampa apa ora? yo tak tompah. Lah, iya. Wis yo ning yo Ora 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 bedane karo aku. Nalikane Sumari nembung seneng ya tak tampa. yo nang iki kok aku malah diumpet cilaka iki. Kowe kudune pisah, kowe kudune pisah. Ora iso kan aku Wis sebab tenang. Tak kandakno bapak iki sudah lho. Ah, iso dipok iki. kowe kok cedak karo momo iki karo pempiye? Kula seneng Kakang ngomong, Pak. Piye? Kepengin dadi bojone. Kowe iki ngerti ora? Momo iki buah. Momo iki anake kere. Lho kowe iki anake juragan kebo seneng momo. Pak Nik. Meneng kowe. Lho kok meneng-meneng anakmu ki wis seneng raketan ngomong kene-kene buruh. Nyatane wis seneng kok ya wis Pak Nik. Seneng kowe ndek mantu bro, anake kere. Kelakon anak jak nurut-nurut turu ning sartretet. Wong tuwa ki ra kari anut bocah. Lah Pak Nik wis seneng ra ya wis Pak bener niku Pak. Ya ya. Apa-apa kok mencirik. Kok wis to Pak Nik raketan ngomong ki buruh nyatane marine seneng. Dadi kowe seneng duwe mantu momo. Lho lah kok ora seneng anakku wis seneng aku wong tuwa ya kari anut ta Pak Nik. Nek kowe seneng duwe mantu momo, kelimpe kowe didemeni momo. Asemane. Sampeyan wong tuwa kok. Ngene. Pun Pak. Kowe nek lakon dadi bojone momo. Uripmu rekoso. Uripmu sengsara. Kok sakit ngaten Pak? Momo iki anake rondo. Rondo-rondo melarat. Terus sing dienggo ngopeni kowe apa? Dienggo nyukupi kowe apa? Bapak niki pripun? Lah sampeyan niki pun sugih kangge napa, Pak? Dadi aku sugih duwe mantu melarat ora apa-apa. Boten. Kelimpe samaku didol. Alas, Piye pancen saniki momok niku bocah melarat mboten gadah bondo donya. Rumangsani kowe. Nanging menawi kula niku dados mantune sampean ta nggih to? Iya. Mengko nek sampean mati bondo donya tiba kula. Jangan kula dados sugih. Iki kang urung dadi mantu kowe
kalih Sumarni kula mboten saged pisah kalih Sumarni. Piye? Mboten saged. Ora iso pisah. Mboten. Tenan. Sabar piye? Kalih Sumarni. Kula kepengin ngomong kalih Sumarni. Ora. Aku yen dhe mantu kowe. Ora sudi dhe mantu kowe. Pisah karo anakku mari. Mboten kula mboten saged pisah. Iso pisah ta ora? Kowe iso pisah. Mboten.
Lho apa kowe mau? Sik. Kowe nandhake yen bapakmu wis mati. Nggih. Lah sing kandhane bapakmu mati sapa? Sing kandha nggih Simbo kali tangga teparo niku padha kandha yen bapak kula pun mati. Ngene lho, Pak. Bapakmu iki jek Sampene ampun gojek Kak. Iya. Bapakmu sing urip iki umpama. Wong bapakmu kuwi pancen salah suwijine wong sing ora tanggung jawab amanah. Lho umpama ta kowe kuwi mau ketemu karo bapakmu, apa sekirane kowe ya isih gelem ngakoni lek kuwi bapak? Najan bapak kula niku mboten tanggung jawab kalih kula. Waton kula ketemu kalih bapak kula Saridin nggih kula akoni niku tiyang sepuh kula. Lah niku sing ukir jiwa raga kula kok, Dik. Kuwi lahir batin. Lahir batin. Lek pancen kowe kaya ngono umpama kowe tak duduhke bapakmu, kowe mung ora bakal iso asta. Nggih mboten niku tetep kula akoni niku tiyang sepuh kula kok tenan. Nggih. Apa to, Dik? Sejatine aku bapakmu dhewe, Bapak Saridin. Bapak Saridin mau kangen karo sampean, Pak. kowe anakku. Kowe sempalane daging kulitku. Bapak matur nuwun banget karo kowe. Wong iki kowe sing nyanggu yen aku kemungkin jiwa raga pokok dosaku lawan kowe. Bahasa Jatuh sampean ora kadang kala seneng-seneng kuwi langit. Bapakmu suwe kangen karo kowe lan kangen karo Simbo. Kaya-kaya bapak ora bisa urip yen ora tedhak karo kowe. Bapak matur nuwun. Ewon dene kowe sregep kowe nyambut gawe yen kowe kok kaya kayamu kok elek ke ibumu. Bapak matur besok lamun kowe wis tegak karo bapak kowe bakal tegese ndak golekake gawean. Diajak pasti kula kali iki Sodipo juragan Tepu. Sodipo. Nggih. Sodipo kuwi juragan. Nggih. Terus lara-lara pinter. lah perkarane apa kok nganti kowe arep dipateni Sodipo ki perkarane. Perkarane niku kula seneng kalih anak iki Sodipo Suharni. Nanging satenane kula niku nggih boten salah. Lah kowe ora salah kok nganti Jawang ingkang mliti tresna niku boten kula. Dorayu Sumarni mliti tresna kalih kula. kok kek kowe sing Boten. Iki tresna niku Sumarni, Pak. sing tresno kuwi Sumarni. Sing miwiti tresno Sumarni karo kowe. Bareng ki Sodipo ngerti mboten sarujuk kula ken pisah kula mboten saged. Kula diajar kula ajeng dipateni. Lah wonge kowe. Iki kula tuh Sodipo.
Nggih panjenengan badhe mejahi si momok, dipejahi nggih dipejahi. Lah iya, Ning perkarane niki dirampunge perkara napa? mulane nek ora ngerti aja melu-melu. Nggih. Momok iki salah gede. Lepatipun momok. Salahe momok, Bro. Nggih. Wani nyenengi anak. Lho. Ora mawas iki. Momok niku bro. Wani nyenengi anak sampean. Ya, Lah anak sampean niku lanang napa wedok? wedok. Ya ampun pas to. Anak sampean wedok, si momok lanang. Lho lha ampun adone niki kaya. Adone yo adone lanang karo wedok. Nggih. Ning aku ra seneng mergo momok anake kere. Anake rondo melarat tempurat gedong jagat. Kowe macem-macem. Sabar. Wong sabar niku dadi kasih Allah. Sabar. Nganti aku nesu karo momok jalarane seneng karo anak. Nggih. Arep tak keprok indo. Nggih. Delik ning awor kebo. Nggih. Tak keprok momok indo kena keboku mati. Kebone sampean pejah. Lho nggih mengke riyen. Niki umpami lho. Umpami kok panjenengan niku kelakon. Mateni momok. Lah momok niku kelakon mati. Lah lek wong tuane momok nanti ora trima. Lho jenengan mani tanggung jawab. Iki kene enak sing duwe anak lho iki. Dadi kowe kondo Nggih. nek momok tak pateni mati, Nggih. nek wong tuane ora trima. Nggih. Lho aku mbok wedeni ngono. Lho. Tak dolo kebo siji nggo ngeragati. Momok karo ngukumno bapake iki luwah-luweh. Aduh. Macem-macem. Nggih. Niku tenan apa pripun? Lah nek ora, Lek sampean tak duduhke bapake momok, nggih mboten wedi. dudono. Tak ro rupane kaya apa wonge? Kula niki bapake momok. Kowe. Nggih. Lho wong ngene kok asal medeni. Nggih. Aku wedi ngadepi kowe. Sapa kowe iki? Nun. Nek sampean pengen ngerti akeh tiyang ngarani kula niku Saridin. Sariden. Sariden. Alah Den Boden. Wong jeneng Sariden kok pamerno karo Sadipa juragan kebo. Nyawami lho karo keboku. Enten terus. Larang keboku nyawami. Nggih, ning enten terus. Terus piye? Sajangkung kula niki. Apa? Saridin nggih sajangkung kula niki. Ayo ndang pateni apa nih? Enggak kepala ogel dhewe. Pateni ndang pateni. Ayo. Mas Adipo, enten apa niki lho? Mau jarene arep pateni. Jenengan niku enten apa niki? Pateni ku panen. Malah ngompol. Mau jare kene ndang pateni. Piye? Mau jare arep pateni ngomong. Pateni mama. Ya. Gak sido. Pejahi. Ora sida Pak nih. Oh, Ngapunten. rasak. Pergi kula niku pancen boten ngertos. Nek sampean iki Saridin Syekh Jangkung. Nggih, Nek Saridin kula boten wedi. nggih. Sing kula wedeni niku Syekh Jangkung ngene. Lah napa bedane? Kula niku nek enten jeneng Syekh. Kula niki boten saged napa-napa. Bapak, nggih syukur alhamdulillah menawi jenengan mireng nami sah. Mertobat nggih malah sae. Rene momok niku anak sampean. Nggih. Pergo anak kula kebacut seneng kali anak sampean momok. Nggih. Rene yo. Kon Pak. Piye-piye? Mak. Iki lho anakku pek lah. Lho kula niku bocah melarat lho. Ora. Pek lah. Wis empek kabeh. Mene randa aja buak. Lah napa? Balekno. Pak ora entek kon balekno. Nyet
niku mergo mboten jalaran momong seneng anak kula. Nggih. Kebo kula dados korban mati. Lah kebone niku cilik napa gedhe? Kebone niku dinyang 45 juta mboten kula nehno. Modal niku. Masyaallah. Mula kula niku mboten agar mboten kaul. Nggih. Sinten tiyang sing iso nguripno kebo kula? Nggih. Nek kebo gedene ngoten lah. Nggih. Kula kan ngepek. Amelan. Modal niku lho. Lek mendika. Timbang mati mboten enten artine. Nggih. Kula saksine lho. Nggih. Lek kebo mati niku enten sing iso urip. Nggih. Lek kebo urip sampean wah lahir batin. Kula nehno lahir batin. Saestu alwadun dainun janji pinangka utang. Mboten nununan niki tenanan. Nggih, lek papan kula urip. Sampean Nggih, kula urip. sampean niku aku nganu. Pun rantos teng mriki. Kok tidak? Ya, keburu. Kebo mati saiki urip. Aku tak golek bakul. Kula ajeng madosi bakul kula kenuku kebo kula. Janjine wau pripun? Janjine pripun? Sampeyan ra ngendika dhewe. Nggih. Kebo kula mati. Sinten mawon ingkang saged nguripke kebo lek urip kula ken ngepek lha sing iso nguripke kula. Lah nggih kebone kok ajeng kula dol. Ah, mboten iso. Lah napa kok mboten iso? Lah niku ampun hak kula, mun gadaan kula. Mergo kebo mati saged urip. Saged urip. Dados hak sampean. Nggih. Sing kula dol niku mboten kebo sing mati niku wae. Lah sing pundi? Anake. Mboten lah mboten digenahke ngono. Lah nggih lho kebo kula dhewe kula dol mboten tok. Oleh anake. Lah nggih. Niki nggih ngeten. Radene kebo nika urip. Wong kula niki duwe anak. Nika nggih ajeng kula keke momok. Kebo niku wau Nggih keke momok. mboten napa-napa. Wong kebo niku kok dados gadane sampean. Ajeng sampean nekne momok, ajeng sampean beto wangsul monggo. Mok, radene kebo kae wis dadi duwe bapak. Kebo kae tak wenehke kowe nggo urip karo bojomu. Nek ngene lho. Monggo kebo kae sumune plan nggih. Umpama kok gawa bali ing miyana, lho apa ya sedeng kok leboke. Malah nggih mboten sekap mlawane mung ciut. Gampang. Mergo sumune jerapang. Omahe sampean lawange ciut. Kuwatir nek mboten sedeng. Kula dole mawon. Kok didol. Wis aku duwe cara. Duwe cara coba rantinen tak iki ya. Ya, ora dene dilebokne omah lawang ora sedeng tak tekuk. Iki nggih sampun sekap saged mlebu. Nanti lho lakon dadi apa dene dungkul. Nggih. Wah. Lali-lali dene eling-eling jenengan nggih minangka seksi. Nggih. Reh dene suwun-lapang kula teko iso dadi dungkul. Katalao kebun dungkul andhah. Mergo wae sampean teko dadi dungkul. Sampean jenakno kebo dungkul andho. Niki sampean teko saged ta mboten? Iki bojo mae jane. Mengkeri yen ah.
kula titip kalih calon mantu kula. Awon lan saenipun kula pasrahaken sampeyan. Boten napa-napa. Aja melu mulih ning miono. Iki wayahe rendhengan lah mbok wani Daud sik. Calon mantu kowe. Nggih. Calon mantu nggih kedah pro Daud ta. Bangke Boten pro Daud prei. Wah, nek aku tak bali dhewe mbok. Yo. Nggih pun Pak Sodipo, Nggih. menawi ngaten titip anak kula. Nggih. Pamit. Assalamualaikum. Nggih.